Pripun kabare Mas? Alah yo. Sampean niku lek pun kula elingke. Lho golek musuh kok pelor waja. Hancur. Pun. Mumpung dereng Omblowara. Niki kari sampean. Pilih kepenak apa milih loro? Yen aku milih kepenak, aku nek sampean milih kepenak, Partisara dipun ulungaken kalian Pelorwaja. Nanging kok nganti Partisara sampean kuwi lara sampean. Lho. Don, apa meneh lagi lara? Mati tak wujuti Partisara. Lho, ora gampang wal sopan. Tetep dikukui. Lho. Lagek tumbone kita. Pendak karo loro pilih loro. Jendang dikukui. Pilih loro. Lho. Pilih loro. Iya. Dirangket lebet ke pakunjaran bendinin pun sekso wong pakunjaran Prajawaja lebok ke pakunjaran Dawuh enten apa kasunyatan Kang Mas Rokonoto isih ngukui Partisara rawal saka tangane. Ngeyel, tiange ngeyel. Pun tampil nek nganti Partisara kok dikukui, boten diulungke sampean, enten cara. Nganggo cara piye? Rokonoto niku bojone ayu. Bojone ayu. Sing karepe piye? Kok nganti layang dikukui, bojone digonjak. Tak gonjak.
Jlambrang. Pun lho. Jlambrang. Yun. Carane piye? Alah. Oh iya. Lah wong lanang karo wadon kok carane pripun? Selawase urip dipati Jombang Pelorojo. Ngoten. Durung tau cegak kepok singgol karo wadon. Saestu? Iya. Boten mujeng. Belas. Pun pasrah kula mawon. Pasrah karo kowe. Cara dol tinuku kula blatek. Landike kowe. Makelare kula. Rega dadi bayar tuntas. Manut. Koriyen. Karo ngene kok iso. Hit. Semo kecah. Tesih eling kali kula ta? Cap petani sekiringan temenggung Aryo Jlamprang. Maju mriki lho, maju mriki. Lah. Sampean krasa ta mboten? Krasa bab apa kuwi Jlamprang? Lho pripun to? Kertosana niki geger gembere werewer, campuh perang ageng ingkang garwa Kanjeng Raganata majeng piyambak wonten ing palagan nanging emanipun ingkang garwa kejaja pusaka pecah ten peperangan. Saestu mila kula mriki ajeng ngabari sampeyan. Kula niki nek anggerana wong lanang mati, monggo wong lanang niku duwe bojo, sing kula pikir mboten sinten-sinten. Bojone sing ditinggal niku lho sing kula pikir sakake. Mergo dadi rondo. Kula nek ana rondo niku sakake. Rondo niku lara kabeh lho. Rondo niku lara. Rondo niku apik ya digunem tangga apa meneh elek niku rondo. Rondo kesuwen ora kajen, duduh kesuwen ora kopen. Wong wedok niku ngeten, swarga nunut neraka ora katut. Perkarane kan garwa nggih pun dilakoni mati nggih pun wong urip nggih bakal mati. Sing dipikir sampeyan iki nasibe dadi rondo, duwe anak butuh bapak. Lho, kita Nanging lagi wae kowe ngandhakake yen garwaku Kang Mas Raganata kuwi dukur. Ning yo kene tembungmu yo kaya ngono Jlamprang. lah pripun? Sampeyan dadi rondo, butuh momong putra-putra menawi mboten wonten kakung ingkang sareng-sareng kalih sampeyan dadi bapake bocah-bocah najan bapak sambung sampeyan nak misakno. Pun ngeten mawon. Ampun dadi rondo suwe-suwe. Pengene kesuwen sampeyan saya elek malah ora payu. Lho, kita mboten iki enten. Joko kepengin duwe bojo rondo. Sampeyan ditinggal. Ana Joko sing bakal lelesi randhaku. Nggih, Sapa purun. kuwi jakane? Najan rondo duwe anak, Joko niku purun. Sapa paungane? Pengen perso? Kiriyen. Dagangan, masuk. Ah, sing gagah. Ingkang dadi ngesang sampean. Yai Pelor. Lho, ngene kok lho. Gantine luwih matok. Joko yadah pideksa, tenagane saya rasa, enten petingane. Tutuke Jlambrang. Petingane napa? Brengose. Wong lanang brengose kandel, wong wedok tetep senengen. Sampeyan diambung brengos keten iki seminggu krasa keri. Lho. Pun kula tembung kali. Kono. Yai Pelor Mojo. Sambok benar. Senajan to kowe iki luwih enom, luwih bagus, luwih gagah katimbang garwaku. Ning ora segampang kowe mergo lagi wae Jlamprang mau ngandhakake yen garwaku wis sedo. Aku ora bakal ngilom iyo pomneh nampa katresnan Jlamprang. Nini, Pelor Mojo. atur ibumu pegel nopo paman Pelor. Paman Pelor Mojo. Kancing ibu menika boten purun kalih panjenenganku ampun leksa to, Paman. Kanggo benar. Apa Yai Pelor Mojo? Kula nenggo jawaban. Urun apa boten? Ora, aku rasaku tunduk karo. Ora napa boten?
Urana bos. Paman Pelorojo. Purnomo, Badhe tumindak menapa kalian Kanjeng Ibu Kuntari? aku tresno lan ibumu Kuntari. Panjenengan tresna kalian Kanjeng Ibu. Yo, Panjenengan kalian Kanjeng Rama Raganata menika memitran. Menapa to tegesipun memitran? Bantu binantu mat sinamatan. Nanging panjenengan badhe tega mentala tresnani kalian Kanjeng Ibu. Paman Pelorojo. Kula nyuwun kanthi sanget dumateng panjenengan, Paman. Ampun lajengaken panjenengan tresnani kalian Kanjeng Ibu. Purnomo, aja dolas ning pangarepane Dipati Kilowo. Rungok, ora ngomongake aku tresno lan ibu malah prawoso kono. Pelorojo. Negermu manusa. Nanging watak lan tumindak ora bedane kok kewan kang sri papat. Nek pancen bacut ning kene ana apa palangi? Sopo sing wani? Purnomo sing dadi palangi. Bocah wingi sore antang Purnomo. Prajurit. Purnomo nantang Pelorojo Ramu. Ojo ngomong jenengan. Ayo rubutan prajurit. Cek. Ayo maju kowe. Isih wani nantang karo Pelorojo. Soke aku Pelorojo. Ramene ora jamak ana apa ta? Kerajaan. Iya iki kabumi. Gantaan ora undang-undang kayane kok. Ambengane niku. Lo. Iki nggih. Mateng aku. Iki. Jenenge sapa, Gus? Aku Purnomo. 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 Kulite kuning. Bocahe bagus. Rambute atik gondrong. Nek mau ngamuk. Lah yo ngene kok. Mo, kowe aja ngamuk. Aku ora entuk ngamuk. Cah gandenge ku aja ngamuk, mundhak ilang gandenge. Kowe kok ngamuk iki mudeng perkarane ta ora? Sakane piye? Lho. Kowe iki aja ngamuk. Mergo apa? Kowe iki arep digawekno adik. Arep digawekno adik malah ngamuk. Dadi aku ora entuk ngamuk. Aku arep digaweke adik. Iya. Bajingan kecelakaan. Mateni. Kodra. Aku didoni Mehmet. Mehmet rajingan tenan e. Wong tuwek bodone. Wo, padha apa kowe? Aduh. Lah iki doni wong tuwa. Ayo. Wis dipikir tau. Yo kene ora. Lho aku didoni. Lho. Rajane kaya kendel-kendel. Kaya bocah getah loro. Kendel tenan ta apa? Pancen aku bocah kendel. Lho. Sajake. Kendel tenan. Iya. Jenek kendel idoni nesong. Wah, Di karo kowe jelas. Katengku ben ora wani malah jubres. jubres. Kita loro. Iya. Lho.
wajahane kaya atos balunge kandel kulite wani ngidoni karo Haryo Jlamprang totoane loro. Aku yo ora iso ngamuk ah. Kantor pose. Arep ngamuk iki nek keri. Umbar-umbarno kok mlete. Ayo, colke aku Jlamprang tadi ngono aku. Lho, Isih banter suarane. wis ngono kok ijek bantere ngene. Nantang perkara. Mantap iki. Ijewani kowe. Iya. Wani tenan. Iya. Iya. Loro-loro. Hancur. Keparat ke Jlamprang. Jlamprang. Keparat keren dia. Bareng melok bet kompet. Lagi melok munggir acep dilaki kowe. Doro Pilaraja. Purnama bocah bayi wani kurang ajar kali sampean. Purnama Raja Wasa Prajurit. Purnama Sakti. bojone tak kopruwine ora oleh. Iku mang bojom tak pam. Kakange rek lali aku nduk lali. Saking Kangmas kono. Sing salah sapa ngene iku Dik? Sing salah dudu sapa-sapa, sing salah ibumu. Sing salah niku sampean. Sampean niku wong wedok ora gelem lomo. Medhit. Lah wong dijaluk sithik meneh kok ora oleh, duwe botok sak tom gilir. Lah ngono-ngono dijaluk kok ora oleh, kok yo ora kaweng ora cuwil kok iso kok kaya kulane larang. Ngene mangke diwehi pisan ora wong tak jak muleh. Medhit. Ora aku sing diganda dadi wedok tak dum-dumno. Sapa sing butuh ora kulaane kok iso. Niki totoane uripe Purnama lho. Ampun Sembrono lho. Pilih dadi bojone Pilaraja apa kelangan anak? Pilih. Aku mau dadi garbane Pilaraja. Lho, lilo Purnama mati. Tenang. Ayo, nonton. Mohon perhatian. Ribon. Purnama hukum gantung. Sing menehi bobo aku, sing narik tali kowe kabeh. Ngrungokno bobo. Ana hitungan 1. Tali ditarik sithik ae. Mak ben bocahe redeg. Hitungan 2. Tali ditarik rondok banter sithik.
ndase Kentil. Dora belar aja. Lamrong. Keluarga Kertosana didamel ngenes sing sak ngenes-ngenese. Sing kok karepe. Awis rogono todal ing pabujaran ben nonton anake digantung. Ranjang ojo. Oke. Luar ana gorot. Sandilo. Saya Pelor wojo. Roh gorot. Apa lu putih garwaku lan putraku nanti kok papanake ning. Mergo parti soro kok bukui. Keluargamu kabeh tak ketut tetusan. Upama kowe milih arti soro. Ojo garwaku cukup aku wae. Rampok keluargamu. Kalau gue tutup mati. kandhanane ndapet. Kireno sing nom ngeyel. Ndek-ndekane rekoso. Gara-gara layang kok mbok tangi ngene. Maune bupati saiki ngene rupane. Kowe saiki miskin. Miskin. Sesuk tak jalono sumbangan PKH kowe. Lah iya. Kandhanane angel aja. Angel kandhanane. Kok iso keluarga susah. Pengen seneng? Wong seneng mesti guyu. Guyu mergo nonton barang sing lucu. Ana tontonan lucu rasa bayar. Tenan. Alah nek delok ketoprak jutaan. Ya gelan larang bayare. Iki rasa bayar kowe iso guyu. Tenan kok. Lucune ra jamak. Pengen ra? Ben seneng aja. Lucu. Halo, tontonan lucu. Sawang. Gorot. Apa lu putih anakku Purnomo nganti kok papanake gantungan kowe. Mergo wis wani nantang pelor ojo. Upama kowe milih parti soro. Ojo Purnomo sing kok gantung aku wae gantung. Siji moko siji bakal tak senyak dikau. Bene. Prajurit. Ene wis nasibe dadi wong kalahan iki wis ngene iki. Gelem yo ngene, ora gelem yo ngene. Yo, ngene lho. Delok. Purnomo anak lanang rupane bagus, saiki ditalani tampal arep digantung. Sayang anak, sayang putra. Tresno karo putra. Nek sayang karo Purnomo, trene karo Purnomo, tonton aja kedep. Tonton aja kedep iki. Hancur kowe. Jelas. Apa? Upama kowe nyiksa aja Purnomo. Sapa? Aku wae siksa. Moh nek kualat. Sing nom ae tak jur. Sayang karo putrane. Tonton. Kowe kok tegel nyiksa karo anakku Purnomo. Lho. Aku wae paten ono jeneng. Gede cilike kowe moh kelangan Purnomo. Butuhe ora digantung. Iso karek ning aku. Digantung lan ora karek ning aku. Purnomo selamat ora situ digantung. Neng ana syarate. Syarate opo? Dodok, Dul. Dodok. Syaratnya pengen ngerti, ben ora digantung, sikilku kesel, pijet ya. Menangan, Pak. Antes sih. Aku iki menangan. Wong kalahan tak kon bejeti, adur kowe wis. Kumangsami kuto, yo kenaken. Ono meneh. Ono neh. Opo? Suwemo kaya sapa? Kae garwaku. Bojo, ijeh seneng. Yo Trisno. Wah iya ya. Nah, kene ijeh seneng. Bojomu pegat.
pasrahno Pilorwaja. Piye? Ya, jaman Dadi Purnomo wal saka gandungan. ya Garwaku tak pegat. Rampung tak pegat tak pasrahke Pilorwaja. iya. Aduh, Siap nalar. ana tibon malah Aku sanggup berarti. Apa aku tegel pegat bojoku njur tak pasrahke karo Pilorwaja. ora lilo. Ora gelem pisah karo bojo. Emoh. Cici. Oh, piye? Ojo blatut kenggonmu gantong. Pasrahno bojomu. Mbok pasrahno apa ora? Ora. Loro. Jembutan. Loro. Ojo gantung anakku. Aku Purnomo ojo gantung. bengi iki kowe aja sembrono karo aku. Aku bengi iki dadi malaikat kang jabut nyawa. Kok nganti hitungan teko 3 nyawa mlebat. Lasono Purnomo. Piye? Purnomo ojo digantung. Nanging ora pasrah karo bojo. Ora. Ora pasrah. Ora. Prajurit. Telu. Pilorwaja. Rokono to piye? Kedanan Grantomo. Menungso panjangane dadi lanang. Sakune mulai tungarani aku rokono. Ojo duwe menang. Ojo duwe menang. Menang-menang. Piye? Boten namung Raganata sing ketabaran. Yo. Raganata sak garwane, sak putrane kabeh lebokno pakunggalan disiksa temen. Prajurit. Bel boke banget. Prajurit! Balik! Urung rambung. Grun. Purnomo tili. Mati tenan ta urung? Tili. Alah guyu piye? Guyu napa iki? Sampun piye? Sampun mati. Tenan. Mati tenan. Nggih. Ini Cik. Tak kandhani. Tak kandhani. Neng nek kowe tak kandhani. Tak cilik-cilik kok aja dono. Ya aku disen-isen. Nggih. Ojo kandhani kae. Boten. Barang ojo kandhani. Oke, boten. Enggak asli guru kontak. Ya. Asline. Asline. Aku nek ana wong mati iku wedi. Ayo. Santere. Kandhani kok bodo tenan, guru tenan. Oh, ngene piye? Alah. Aku iku nek ana wong mati wedi. Biyen bapak mati tak tinggal delok poli. Mergo iki ana wong mati. Ben aku ora wedi. Katange Purnomo guak sing adoh. Nggih. Bulan kawak. Pendem sing jero. Pirang meter? 8 meter sebelah. Nek kurang dugul wedeni wong. Nggih. Boten. Iki mergo kowe. Rokonoto wis nek pakunjaran. Nggih. Parti soro dirungkene. Lho. Seneng garwane Rokonoto ora kelakon. Gelo. Iya mesti wae. Ampun gelo. Seneng wong wedok wis setengah tuwa kok gelo. Kula golekne jol, Ono. perawan Ono jole. jenenge Pramuni. Yo, putrane Dongkol Pati Anggareksa.
Ceritane niku pun tunangan. Calone alanange niku putrane Raganata. Wong nembe tunangan mawon. Kon bubar. Pramuni jaluk. Yen ngono, Wong nganti bapake ora entuk tonyo. yen ngono. Bongkol pate nggo takake papan iki. Jadi kok jawab. Penduduk musuh wong tuwa mripate mboten awan. Kula takonane. Ekonono. Lho. Kaya iwak bujair. Sampeyan kula jak mriki. Apa sampeyan wis ngerti karepe? Ya, aku ora gelem dene Lho. Sate, karepe sate. Ditimbali Ndara Pelor Waja. Surabaya. Aduh. Mboten nyambung budhek. Budhek wis ora mripate ora wae iki budhek ngangelno wong. Delok kupinge iki. Amit ndak yo ngene kok. Kuping laran tok, wong tuwa ora resikan. Nek esuk larane disaponi diobong resik. Alah yo. Lah ngene ndek apik kok. Amit sing siji. Alah tumandang resik baute kekencengan. Hi, dia nak kendukne. Tes. Halo. Pun nambung wis bisa. Ampun. Tonggi pati nggur. Pitakon kuwang suli. Ya. Apa bener Pramuni kuwi anakmu? Sabra, Yun. piye? Orang kayak gara-gara lho. Takoni pemle. Tak balen. Apa bener Pramuni kuwi anak? Sabra. Ngerian. Kok malah arep golek perkara wong. Terus nek kok iki. Sampeyan rak kagungan anak wadon jenenge Pramuni to? Oh iya, Pramuni anake sampeyan to? Lah Pramuni anake sapa? Anake bojoku. Suwadi iki wong ta. Ratono wong. Pramuni anakmu. Enggak. Pramuni gak jaluk. Loh. Anakku anu ora sampe duwe bojo. Pasti kok jaluk. Bojone sapa? Bojo yang karo-karo. Ora roh kabar anyar. Kertosana brubuh. Raganata bupatine makon ning Pakunjaran. Anake lanang sing jenenge Purnama mati digantung. Aku rak yo bantah. Aku duwe gawe. Kowe tetep sida mantu. Sida mantu. Nanging ngantene lanang ganti. Ngantene lanang ganti Pelor Waja. Ganti aku dipati. Pramuni dijaluk. Nggih, nuwun aku. Piye? Nggih, anakku lho kuburan.
wong aku kumpul ngertos kalian rajane aku sumpah. Gelem ora gelem kudu gelem. Dolen bulan mereka. Kudu gelem. Lali anak wedok kandhani ramune bakal dituntut karo Pelorwojo. Kok nganti ora gelem? Tono Mungsuhmu Pelorwojo. Ayo mulai. Bali. Kandhani anakmu. Ramune diomongi. Ayo bali. Ayo bali. Arep mulai kok malah moro-rono nang ning piye? Lamrang. Kaya aku ora percaya karo dongkol pate. Lah, Nganti wani Sulaya mung suwe Pelorwojo. Thomas Kelor.